Gak mau ngalah guys. Sangat guys. Selalu benar. Mak-mak selalu benar. Udah ngamuk kabeh. Ayo terus. Baik. Gak mau ngalah guys. Sangat guys. Selalu benar. Mak-mak selalu benar. Udah ngamuk kabeh. Tuh ngamuk guys. Nah lo. Orang salah gak mau mundur. Sing ngamuk sing ndi? Iki sing mangke metu iki. Lha kok ngamuk? Yo ngamuk ora mlaku-mlaku ra. Benar, bener diamuk ilah. Lho, nek jane ndek mundur kan iso to. Iso ra. Yo ndek ra gelem ngalah. Yo ndek ra gelem.